Ku
dupa ngebaki ing antariksa minangka sasmita ingkang para Jawata Gutane kang arum-arum mongko kang dadya pratandha raharja taksih Gada manambar salanya krono manambar breng amawangi kukusing tumpang ngebaki ing antariksa minangka sasmita ingkang para Jawata Gutane kang dadya pratandha raharja kasinate Salapya krana mangambar ing awangi kukuse dupa ngebaki ing antariksa minangka sasmita ingkang para Jawata Gutane kang arum-arum mongko kang dadya pratandha raharja kang sinatya mangambar salanya krana manambar breng amawangi kukusing dupa ngebaki ing antariksa minangka sasmita ingkang para Jawata Gutane kang arum-arum mongko kang dadya pratandha raharja kang sinatya Hey!
Loh, tak mati. Iya, terus.
DJ Karmani.
DJ Sajir. Tapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Aku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit saja gelap rumahku, dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. DJ No. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang
Apa maksudnya? Sama dong. Aku coba. Oke. Tinju. Oh iya. Oh, kita jago ora. Jago ora. Oke, masuk. Itu jagoku. Tu kana jago ndi? Jago jago. Jago ndi? Beko. Ngono gak mulane jago. Iya. Tenanan iki. Tenang. Saiki ngene Mas. Tinju kudu ono wasite. Ono. Kudune sekotek Mas. Ono ya ya. Saiki wasite sapa? Wasit. Iya. Alah wasit itu gampang. Tak wasitane. Tok, dari situ. Kira-kira iki wasite kurang kurang. Loh, nah aku gak kurang adil. Iku harus kurang cek dase to. Cek bareng-bareng. Ya wis. Saiki ngene. Jagoku tak siapno. Jagomu siapno. Jelas wis siap. Oke, siap. Aku ayo ono. Jagoku sing gemes. Jagoku. Wakan sire nek kudu ono. Tahan senane. Ayo cukup. Komplit. Wis tak angkat Cicik. Saiki ngene. Kok Mas. Hei. Dua apa sini? Pegang. Gak enak. Ngomong enak aja ke pojok kuwi. Oke. Kita cak-cak, itu udah ora iki. Sing banget banget. Gagati wong. Goblok aku kok kene cak. Anjene dicekeli jalan aku kawan. Lah iki cek kono. Wis sing cek. Wah. Wis suara. Ayo. Boy. Ludus dan juntul. Baik, ladies and gentlemen. Pada malam hari ini akan diselenggarakan tinju tingkat profesional. Yuk, kita sambut dari masing-masing petinju. Dari sudut biru bertanding 300 kali. Dari sudut hijau bertanding 100 kali kalah 300 kali. Kita sambut inilah dia Sukoto. Yuk, dari sudut merah petinju dari luar angkasa, inilah dia Sukim.
ketiga, tuk pertama mulai. Tuk kedua berhenti. Masuk bola. Masuk. Siapa? Siapa sih? Tangannya tuh. Ayo bro. Ayo. Kita sambut ronde pertama. Musik. Ronde pertama.
papan ngajengan. Aku nukil kulumu. Bagus. Ya kaya ngono kuwi cacane prajurit. Ning kowe kudu ngerti. Aku kok prajurit. Yen ngono, ayo tentoking papan kene. Kowe apa aku sing bakal gemletak? Kowe wong Siti Mamboro. Ayo, Mas Bagokno. Apa kau jutanku? Wow. Wow. Kowe dhewe sing bisa mantolo. Wow. Tahu jutan apa? Wow. Kok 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 kok. Pabongan. Iya. Lem aku putut. Nek ora pututan ne. Apa? Yen siraku wis mundung ana ing papan kene. Maju kanthi legane ngati. Oh, angon. Hei. Wah. Cukup. Ayo, yen kowe rumangsa isen duweni Jaya Kawijaya. Ora perlu kowe ngaku. Dadak. Nganggo aku sing balung kamplik. Ayo mbok karepe. Aku iku. Entok kene papan kene. Salah. Lele Pak Lele yu. Rondo ayu melu aku. Pawongan. Yen kowe sakti, ayo minggir apa tak singkirno kowe. Aku belum singkir. Ayo, Yen siraku wis mundung ana ing papan kene. coba. Hei. Ayo, tamakno ajimu. Ayo tak gebelak ning dadaku. Ayo. Aduh, waduh. Hei. Ono bocah wayu ngene. Cek. Bocah ayu ate engkek. Ya iya tenang ini ya. Laku ate Ngopo ini dalah. Aku
ngene Lah apa? kowe nek wong ayu kan ngene. Ya. Apa ada ngene? Lah wong encek mriko. Emang mateni wong pira? Walah, wong 13 ono no. Aku wong papat tek kualan. Timbangane awak dhewe kesel golek-golek es kono. Oh ngono. Mumpung bakal udah buka. Iya. Ini dia ora. Ana dhewe aku dhewe. Hei. Kemana ngerti dia aku dhewe ya? Ono duwe mak dhewe kok kene, Mang. Waduh, piye? Kene duweku ta? Lah duwe pilang kok? Terak angin. Mati iki bisa sida tuku es iki. Terus piye iki? Ana penguripan duit aku dhewe. Ora ono pengurip, ono duwe mlaku. Kan yo ngerti. Ngerti no. Aku yo ngerti. Aku yo predang pinding ya. Ora nenekno iki. Belas. Wah, iki ora bener. Ora bener iki piye iki? Piye? Dicegat. Dicegat. Dicekel. Yo. Nek kirane ketok duit saut. Ayo ngono, yo. Ayo. Wah, kena. Wah, kena. Aku tok duit. Duit cekelisik. Enggak, iki sing diarani kuyul iku lho. Taulur. Kuyul. Walah. Masyaallah, iya tak golek duit. Iki mau, wah iki sing gaweane nyolong duit. Ya, menawa yo iya iki. Iki tetep duwe majikan. Ngono. Dilekno sik majikane tak Ayo cegat. ngono, yo. Iki dhewe kok tak kok gope. Gope sisan. Dene. Wah, lemok iki. Penyakite lemok iki. Wah. Iki janjane tengah wong iki apa mau apa? Lho biasa, Mas. Biasa mergawe. Pergawe. Mergawe mau apa? mergawe ku. Sing gajah. Lho. Kaya iki gedene ngene. Ora ngerti piye. Kulino dicekel iki mesti. Kulino dicekel ngene ya. Lah kowe kok wani-wani nek biayaan ngono. Aku golek anakku. Anakku. Anak lanang kok wedok. Lanang. Ciri-cirine piye? Ciri-cirine awake putih. Putih. Kowe gundul. Gundul. Wah, iki tak urus. Lah kok gundul? Mulai tenan. Iya. Kok cek iki? Sakti. Rajong. Pak, terus. Apa? Hei, apa? Renio, wis temu. Mangkat gawa ta ora? Penguripane gawa. Walah, jokan. Iki lho mulai.
Iki gandeng duwe balik. Anak balik. Sego kowe. Balik sego. Sego. Kowe jaluk anak. Ayo bujal. Ayo bujal. Asaka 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 asak asaka asaka asak asaka asaka asak asaka asaka asak oh ah ah oh ah ah oh ah oh ah oh ah. So men iki perdana ning desa Trangkil. Awak dhewe pentas ning desa Trangkil. Isane aku karo kowe mung ndonga tok ya saya men. Ndongakno masyarakat desa Trangkil muga-muga taun ngarep timbali meneh. Isine ndonga muga-muga sak pungkase ana budaya wong desa Trangkil muga-muga kemari pahla jinawi muwun rasandang lan pangan ya wa. Ya Allahumma amin. Iki mono wis dalu iki tanggal 17 ya ning desa lor kene Maja Agung meneh lho so. Ayo ndonga wong desa Trangkil. Sing wong tani muga-muga panenane entuk akeh. Parine mau entuk 1 ton dadi entuk 4 ton ya saya. Muga-muga sing pedagang muga-muga entuk bathi akeh. Sing pegawe muga-muga tambah bayarane. Sing tambal ban. Ya sing duwe utang muga-muga tak dongakno lunas kabeh. Sing duwe urung duwe bojo muga-muga tak dongakno nang entuk jodoh. Sing tambal ban so aku rawani ngomong muga-muga lancar ngono wae ya saya men. Ya ayo saiki wis perdana ning desa Trangkil wis bareng ndonga karo masyarakat desa Trangkil. Matur nuwun karo Bapak Panitia walale rumatane so banyu mili. Ayo muga-muga diparingono seger kewarasan Bapak Panitia Selenggara. Ayo balik so. Ayo so mulai so ndelok gebyare wana budaya so.
pinanggan kalih putri kang aran Witorowati apa jeneng Witor Sarujuk. Ayo iki monggo.